Hutan Pinus Mangunan Tlingo Bantul Yogyakarta. Inilah Dagelan Mataram, persembahan Komunitas Komedian Yogyakarta dalam gelaran event Lola Fest Love and Love Together Forester. Adapun para pemain, Marwoto Kawer, Aldo Iwak Kebo, Sugeng Iwak Bandeng, Rio Srundeng, Novi Kalur, Tere Sotil, dan Dina Trinil. Bagaimana penampilan kekocakan mereka? Selamat menyaksikan.
Wis, wis, wis apik. Cek kolesterol. Yo, Mas. Cek darah. Selamat malam. Bapak-bapak, ibu-ibu, sikile gupak rentuk mlebu. Kaya neng musola. Ladies and gentlemen, anak gadis klolotin permen. Oh, gragas mau piye? Anak gadis klolotin permen. Kita tuh harus bahagia bisa hadir. Ini cangkeme sapa iki? Hei, gula apa kowe? Kowe iki mesti suarane iblis wedok iki. Keparat. Iki acara ngawut-awut duit. Lola Fest. Lola Fest. Lola Fest. Sing tampil ning ngarep kene iki ledek munyuk. Lho kok ledek munyuk to? Kae ledeke. Aku munyuke wis. Aku kowe asune. Rapo asu ning ngono ngletak ndrasmu. Yo ora semangkean kok baguse kowe kok cakrakan ngene lho kowe. Kowe ora kok cakrakan kowe iki. Kaya rim cakram kowe iki. Pasrat banget lho. Lho iki terbukti aku nyanyi iki mau. Lho nek liyane nyanyi begitu. Citra janji, kono langsung melu nyanyi. Iki mau? Aku nyanyi. Kono dok terpesona. Ora dok terpesona. Apa? Dok mendem delok kowe iki, Man. Ngene lho. Padake kecubung. Mula dhek iki neng kene iki neng tempat wisata. Tempat wisata. Kowe nyanyi ngono iki kudu dikenalke. Sapa ngerti neng ngene penonton. Iki oh tenan iki. Nek meneh nang ngarep sampeyan to nyok. Ganggu son. Oh, dia tidak menghargainya kita. Nah, kalau mau ikut ke pasar tadi. Iya, bagaimana kalo kita bisa pantas? Kalau kau sudah punya ganggu ngono kuwi terus. Oh, apa? Piye iki? Ini lho. Ini di tempat wisata. Bisa ana padha to meneh. Oh, lho. Bocor makan tambalke ndase, Lek. Wadah sok ditambalke. Wadake ban pit. Iki neng kene kaya nyanyi nek ana turis ora ngerti mulane nek perkenalan nganggo bahasa Inggris. Maksudnya? Kaya lagu mau apa? Pamer bojo. Pamer bojo. Londo ora ngerti. Do you want sing pamer bojo ora ngerti. Ora. Kudu nganggo Inggris. Master, do you want sing expose wife? Expose wife. Pamer bojo Inggris. Expose wife. Iki kan es krim ya? Ora. Pamer Inggris. Or you will sing sky water? Apa sky water? Banyu langit. Oh, aku soalnya nek nggon bahasa Inggris ora paham. Tapi makane tak andeni. Or you will sing cut promise. Apa? Cut promise. Cut promise sih. Kartonnya mau dua janji. Cut promise. Oh. Jadi kudu translatane kudu ana ya. And here I can sing atret slowly. Atret slowly. Mundur alon-alon ya. Wah, apa sih Inggris koyo peka we? Yes, ladies and gentlemen, I am singing apa atret slowly. Atret slowly. Atret slowly. And also, I will sing. Skower. Skower. Apa skower? Tali kotang. Nek I will sing skower, tapi dadak taren ro bojone sik. Anek seneni yo. But I have the volume skower. Apa? Volume skower. Volume skower. Isi kotang lho. Ah, engko seneni banget kowe, aton. Ora mesti kadang ana corin, kadang ana semuteng ngene iki lho. Ana sing XXL barang lho. Lho kok sing apa? Gede banget iki. XXL ra nyaut ana sinyale ning kene kabeh ki ra ono. Kaya beliau Pak Singgih. Wah, Pak Singgih. Indo. Wah, Indo beliau tuh. Indo. Barat sama Jawa. Kok barat? Makan namanya seperti Jawa sama barat. Sing. Sing. Lagu. Nggih, yo. Pak. Oh, biyen laire dinyanyike yo ngono yo. Makanya kan biyen Indo. Aduh. Nyanyike yo. Yo. Ah. Pas sih nggih. Remeh men jenengan laire. Ya kowe ora macem-macem kowe. Jadi sok mboten sadisak Pak niki. Anyusul. Kepala dinas. Aku ora disak. Pak Singgih tak mutasi. Pangkatmu ya apa? Pindah ruangan Mianra bener-bener. Pangkatmu RT ora diakoni ro masyarakat kok arep min. Aja ngecek kok RT oh. Aku dadi masyarakat mesti dipecat ya aku iki. Pak Singgih iki wonge wah, beliau iki kepala dinas pariwisata provinsi daerah istimewa Yogyakarta. Wah, wonge iki wah luar biasa ning nggon kesenian, ning nggon budaya. Wae sing menyangkut anom-anom iki wah, jan wong iki blobolomo, nyahnyoh, blak biu, sak sok ning yo sok ngene sok ora. Ah,
Eh, tulung dipadangi sing jenenge pasine ben ketok. Ora wani panitiane, mosok tak digo meneh. Wo kae lho, lho. Oh, panjenengan. Lho, wong e, wo ganteng to blobol lomo. Wah, awong kae iki mbiyen durung durung menjabat kepala dinas lho. Lho agak meng ning TU. Wah, ning tukang nyateti kuwi. TU, TU. Lah kok tukang wuh apa tuh? Tata usaha. Oh, tata usaha. Kurang ngerti kok ya diandani no yo. Ben. Isih pangkate ngisor dhewe iki wis blobol lomo. Wah, panjenengane pancen hot. Lah, ning perapatan Malioboro. Ana cah cilik barang. Heeh. Ora klamben, ora katokan. Mek nganggo kencrong-trongane iki. Pak sing liwat. Sit. Weh, cah cilik ora klamben, ora katokan. Ah, mboten duwe klambi Pak sing nggih. Oh, ngene iki. Rogoke sak. Nek 300.000. Dermawan beliau. Nek 300.000, yo go tuku klambi ora katok. Aku melu barang nang kono lho padahal. Lho cah cilik mas nek 300.000. Aku yo sabar. Iya. Tak sabar-sabar yo. Liyo dina ana cah gerang ya SMP nan kae. Ngampatok suwe-suwe ora klamben. Yo barang ning kono anggo ciki-ciki kae ming saka botol spray dikepuki ya. Cek-cek-cek Pak Sigi liwat. Cah gedhe ora klamben saru. Mboten nduwe klambi Pak. Pak Sigi juga. Sel sak. Sak yuto. Wah, nggo tuku klambi ro katok. Wah, ning dalan iki ora ngono kuwi. Nggih Pak, matur nuwun Pak. Aku jur mikir to iki. Cah cilik 500 sing rada gedhe sak yuto. Iki nek aku 2,5 ya. Wah. Kok njok melu-melu, Dek? Aku iki sewengi ra iso turu lho. Mergone? Hooh ora ya aku. Niat ingsun kudu tak lakoni. Wah, sip. Ah tak eling-eling 1,5 awan kuwi. Iki sing ra klamben we sak yuto e. Nek aku ra klamben ra katrok, 2,5 wae. Jam 1 ya utul kuatok utul klambi mulo. Ayo nek titik nol aku. Wis. Wis blelengan nek ngisor bagjo kae aku. Hooh. Kok ora liwat-liwat Pak Sugih aku. Mangka tanggaku ora sing liwat. Wes rundeng kumat po yo. Aku yo meneng wae. Demi loro sing ayo. Demi loro sing lalu. Penghasilan kok. Aku meneng wae. Jelale Pak Sugih liwat nang. Lusut lek. Pak Sugih aku njur tak antuk bayangan, bayanganmu. Heeh, antuk-antuke ka njur rodok nyedak-nyedak ngene kae. Aku njur mebak mabit ngono kae lho. Ben ngerti lho maksudku. Pak Sugih lho. Lho, Dek. Nggih, Pak. Kuwi wong tuwa ora klamben ra karo. Klambi kalih katok kula entek aku niku. Wah, jan kowe ngisin-isin ki. Pak Sigih rogosak lho. Prasido buka tas, ngetokke kertas kae men. Wah, cek iki. Cek iki. Nek cek iki paling ora 5 juta lho. Lho mesti ora mungkin nek sithik. Tanda tangan agak ardulunge tak saup, aku langsung mlayu bali. Wah, mantep. Berbunga-bunga iki lah kena tak nggo DP montor ya ngono. Mulai aku buka ini kamar mandi tidak kurangan bojo kue. Pak buka ini kamar mandi bel surat tujuan rumah sakit jiwa. Ya berarti cerdas beliau. Ayo, ayo mulai sok menek sok orang ya kue. Kita kena kue pekok banget ya ngono kue. Nek cah cilik wangun, nek kue wangun malu bojo. Ya jenenge tempat wisata, malah dhewe sadar nek kene iki ya ana kimcil barang iki ya masalah-masalah. I nek ya ngene iki nyantek ana kimcil tekan kene berarti kimcil kepolen. Oh boleh dan guyang guyu dhewe. Ora dek nenek iki kan memandangi keindahan nek kene iki lho. Wong nek kene yang dua yang indah kok dadak melihat dhuwur. Eh. Wong cangkemmu iki amban kok. Kayak ku lho. Wah. Ya, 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 cangkem dia. Aku mau rasih katan telung dina kok. Mbak, iki jam 8. Ini iki lho. Eh, kayak aku. Coba tak cekle. Oh, sana. Ana sing sata mathuk ngene iki ra ono. Mbak, iki jam 8 ndang bali jam 10 lewat dicekel polisi lho Mbak kowe. Sik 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 iki ana gak rembug-rembugne iki lho. Biar pan iki. Mbah, padu lho Bapak. Bapakmu ngene di, aku ora ngerti Bu. Oh, bapakmu ngono kuwi senengane nggon keramaian. Gayaran dhewe-dhewe anake dujarke. Mesti iki ana sing liyane mriyo. Anake dijak karo ngopo Mbok arep rondong ngopo ngono. Mesti iki bapakmu lho kae lah. Kowe anake ro bapakne ora ana delokno. Keren, wis tenang. Oh, eh, Mbak, Bu sing sabar, kadang-kadang biaya kakung ini sok wonten niku. Santai mawon.
Mungkin kali kulo nyanyi. Nge. Aku mundur alon. Gede banget kan bengke atret seloli ge. Kok malam-malam iki ke taman apa bengi iki? Di taman siang. Lu siang-siang kok teka di kene? Oh, kok kaya bahasa Cina? Kok kaya bahasa Cina? Bahasa Cina? Lu siang-siang. Ah ya. Lu awan-awan. Lu kok? Awan-awan. Ah kaya lagu kuwi. Oh ya. Awan-awan turun dengkur. Lu bengi-bengi. Kok sampai sini ada sesuatu kah yang bisa gue bantu? Hah? Wah, bahasamu iki. Hah? Eh, lu ini kan sini ini agak rawan. Lu itu sebaiknya kalau malam-malam jangan lu ngodewean. Hah? Oh, iki hete kena, Den. Jawongan meng ae-ae iki. Mangap, Mbak. Mulat. Telahe dinggo sarang tawon dadi. Mbak, jenengan niku kok dalu-dalu tekan kene niku enten napa? Bahasa apa itu? Oh, ya enggak bisa baca Jawa. Yeah. Oh, lu dari Jakarta? Yeah. Oh, gua juga dari sana. Oh, begitu. Gue dari ini. Dari mana? Tanah Abeng. Oh, Tanah Abeng. Eh. Abang kira di bahasa ke Tanah Abeng. Tanah Abeng. Eh, nek lagi gua gue. Apa ya Abeng? Dan Abang ya di bahasa ake. Nek lu hidup lu Malang apa? Lu Malang lagi so, lu Maling lagi so ngono kuwi. Ini begini. Ala begini lu. Ayo, gua dulu di Tanah Abang. Ya, gua di Tanah Abang sana. Iya. Gua jualan pisang. Apa? Pisang. Pisang. Nek kono iki nek pisang aja dibasake. Nek pisang iki pancen metune pisang, ngono iki makane. Tak jijiki kowe. Enggak ngerti apa kowe. Mas, mas iki tenanan aku, Mas. Iki tenan aku ora ngapusi aku tenan iki. Aku ki arep padha tenan iki aku ki tenan aku ki. Sik ngapano ngapano. Ngopo sabar. Wes, aman kok, Dik, aman. Ayo, aku tak jangane nek dibongkar kok. Golek. Eh, lu ngapain ke sini? Aku ki tekan kene bingung. Ngopo. Aku kelangan teman. Oh. Kelangan teman aku itu kan mahasiswa itu Mapala itu. Oh, loh. Kamu mahasiswa? Iya. Oh, aku tua. Itu mahasiswa iki yo menik-menik mahasiswa kok mahasiswa iki. Aku dicintai oleh si dosenku. Oh. Jadi aku tidak mahasiswa kok tengkring-kring pisan. Lo dicintai dosenmu, tapi lo enggak mau apa-apa. Etok-etok enom toh. Oh iya, ora usah dihapusin nama. Kurang kontrol. Kamu aku masih enak. Muda ya? Aduh, adik. Baru 17 tahun. Oh, 17 tahun kamu. Iya. Ya. Yang lainnya juntal siapa? Kok ini 17 tahun ini? Lo kan mahasiswa dicintai dosenmu. Iya. Jangan mau. Kenapa? Lebih enak dicintai dos gembel. Wah, jangan gitu ya. Sebenarnya aku gimana? Aku tuh kehilangan teman. Cewek atau cowok? Cewek. Aku kan berlima. Yang tiga udah gak tahu kemana. Aku tinggal berdua. Sekarang aku ditinggal temanku gak tahu kemana. Pisah aku sendiri-sendiri. Oh kamu pisah? Oh tenang dek. Di sini masih ada om. Tenang aja. Aduh si om. Kok rupanya? Gua om nakal. Kok gak kayak ini om nakal ya? Dek. Saya gak mau. Kayak apa? Mungkin punya gambarnya atau foto? Ada gambarnya ada. Yang enggak pakai apa-apa, kok enggak pakai apa-apa. Yang maksudnya nanti ada gambarnya ada. Pokoknya aku tuh bisa siapa tahu nanti sini siapa saya yang bisa saya ketemu sama mempertemukan teman saya. Heeh. Oh, ini lo gambarnya kayak ya. Gini nih lo. Rupanya kayak apa rupanya? Seperti itu. Oh, rupa-rupa warnanya ya. Wah, ini fotonya tak dikeneke roke melu munggah lho. Itu temen aku. Apa kok ngopo pokoke? Tak damu roke ben munggah. Jangan ya, ini kira-kira siapa yang mau membantuku? Ajok ngapa? Aku mau dibantu dong. Eh, nanti kalau kamu cari temanmu sama AA, nanti biar AA di sini ya, sama-sama ya. Ini AA. Jok kowe ngapa kok ngono kuwi? Ini rumah sammu apa? Jok kowe ngeterke aku ngono apa? Oh, bales rampung kowe. Apa ya nyo? Entah apa yang menyalutimu. Eh, kowe salah nek ngono. Berarti nek ngono aku durung aku ora tekan. Entak. Ah, sak tekan to. Saking aku memilihmu yang membantuku. Oke, sekarang kamu cocok tak antar nyari temanmu. Iya. Itu tuh wajahnya. Kamu kan kamu kan. Eh, kamu enggak usah khawatir.
kamu tidak dapat aku enggak apa-apa. Temanku nanti. Loh, nanti tak cariin temanmu. Iya, temanku nanti. Tapi kan wajahnya kayak apa? Lebih cantik, lebih muda. Nih. Oh, terus, ya itu dikirim ke nomor WA aku aja. Jadi tak tak nah, oh, WA-mu. Ini... Tapi aku kan tidak punya WA-mu. Anu aja WA aku leboke WA-mu aja. Sip. Sik, Mas. WA-mu dilebokke WA aku. Iya, WA aku lebokke WA-mu. Itu Josh. Sik, Mas. Itu sip. Tapi sik oke uangnya, Mas. Ndak apa-apa. Nanti di belakang bisa kok ngelebokkan itu. Ya, pokoknya nanti WA aku. Ya, oh, nanti nomormu ditulis di tik. Iya, pokoknya ini. Ya, ini WA aku nanti dimasukin WA-mu ya. Ya. Nah, ini. Dah, sekarang. Pokoknya nanti kalau kerasa apa-apa itu WA aku. Ya. WA aku, Mas. WA aku ke Mas. Ini WA-nya Mas Rendeng mau masuk gitu ya. Ini WA-nya Mas Rendeng mau masuk ke WA aku. Nanti kalau kamu kroso krenyes-krenyes itu WA saya. Ya, sekarang tak antar nyari temen ya. Aku mau mencari. Ayo, aku ditolong. Sik, guys, mlebu. Seneng aku sedih. Lu harus tetap nangis biar seneng. Orang yang campur sari. Apa? Hip hop. Oh, kowe beatbox. Oh iya, oke. Okay. Suara mulut. Alright. Aku DJ piringan hitam. Oke. Okay. Wah. Iki nyanyi meneng toilet ya? Ora tau nonton neng diskotik. Nyanyi aku pak ee. Ilo piringan hitam ini ditarik wek wek. Gandeng basi gedean dari wek ee. Wek ee. Gupa ee. Kewawi. Hei. Piringan hitam ini rana muni kewawi. Ngetrek mas. Oh ngetrek. Iya.
Piringan rek nganggo mriki coba. Lah ae nganggo centil. Ah. Ha ha ha. Wis lancar lancar. Lancar lancar lancar. Lancarnya tak balik kita balik kita. Ini wae kene. Iya. Ya. Oh. Koe nyanyi aku sedih. Ora usah sedih. Oh kabeh iki bergembira po. Gembira kuwi arep munggah ning mangunan. Neng kene kan aku ndek sedulur. Wah, iya aku malah ketemu iki mangunan isih ado ora. Durung. Kowe takon, takon wong to. Muni durung. Are nang mangunan sih ado durung. Durung. Iki menggo kanan opo kiri? Durung. Weh, wis masang durung. Durung. Bulane wong edan to. Arep munggah mau? Heeh. Oh. Wis masang durung. Durung. Ah, berarti iki. Kowe mau arep mangunan takon ning isor. Takon ning perapatan. Heeh. Oh. Lek arah mangunan kendi durung. Durung. Iki bablas wong menggo le durung. Ah jenengmu sapa? Durung. Bulane wong edan. Wong edan to, Bu? Heeh. Kok ditakoni? Lah iya, wis madang. Durung. Ya wis. Berarti kecekel hiji wisan. Aku yo jawab ki yo ngopo? Aku sedih munggah. Ngopo sedih, Bos? Aku ndek sedulur ning kene. Heeh. Jenenge Irawan. Ah iya. Ane nggo-nggoan kuwi kan ponakanku Irawan. Ah. Undang-undangane Rawan. Heeh. Oh, kok tulisannya gede banget. Rawan kecelakaan ya Allah. Mesake to ponakanku. Mesake ndasmu. Aku kan duwe sedulur, jenenge Irawan. Undang-undangane Rawan. Heeh. Aku arep munggah menggok kene mau. Heeh. Kok ono tulisane gedhe biru, tulisane putih. Tulisane? Rawan kecelakaan ya Allah. Kuwi meng tulisan peringatan. Piye? Ora tegese ora rawan kecelakaan ning kono. Tulisane piye? Rawan kecelakaan iki dienggo sing liwat ku lho. Tulisane ora dawa banget ngono kuwi kok meni rawan sing liwat iki aku pokoke goblok. Ya Allah. Ning ora usah sedih, ora usah susah. Lah sedih piye wong? Wis ditulungi. Ditulungi sapa? Slamet. Kok iso? Wis slamet wis datang ning kono ya anu. Kowe perawan kecelakaan ora telat do minggo ana gapura to ana tulisane selamat datang. Kowe wis nulungi wis rasa anu. Dadi rawan wis ditulungi ro selamat lho, selamat teko ngopo ora nulungi. Ya Allah rawan ya Allah. Wis tenang wae bos, kowe wis ditulungi karo selamat, selamat wis teko. Ning berarti rawan selamat. Rawan selamat. Ya Allah selamat ya Allah. Lagi iki lho iblis ngerti ya Allah. Matamu. Nek kene iki kudu seneng, Bos. Ngendi? Hah? Ning Bantul. Ayo ning Bantul. Ning mangunan. Mangunan. Wah, Bantul wis ditata jenenge. Tata piye? Bantul iki sono desa sing bebas asap rokok. Desa bebas asap rokok. Dikekke ning cerak pantai ndak ganggu tangga-tanggane. Weh, mulo kampunge kono jenenge Kretek. Ora ana kampung filter. Ayo. Ditata nang kidul. Lor jenenge Kretek. Kretek lore meneh kampune. Nek iki wow wis umur rasah ditata wis sudong doan. Wis do paham. Ya Allah rawan ya Allah. Lor Kretek iki wis do paham kuwi penduduke. Dok pinter kabeh. Ah mula desane jenenge Pundong. Oh Lor Kretek. Kretek. Kretek Pondong, Pondong. Ngalor Pondong kae. Ngalor Pondong. Do seneng dodolan. Heeh. Mula kampunge jenenge Mbakulan ya Allah. Ah cecak Mbakulan kono. Mbakulan? Heeh. Ngetan. Ngetan sithik kuwi ana kampung kaya rupamu. Ngendi, Bro? Barongan. Barongan yo. Ya Allah rawan ya Allah. Bakulan ngalor. Bakulan ngalor. Kuwi ning kono kampunge do tabrakan. Wes. Mula jenenge kampunge enggak berusan. Ya Allah rawan ya Allah. Enggak berusan. Lor enggak berusan ki ana kampung kaya rupamu. Enggak berusan ngalor. Ngalor neh. Tekan ring rut. Tekan ring rut ki kampunge ana kampung kaya rupamu. Ngendi? Druwo. Kowe demit edul. Ora delok rupamu kowe kaya makanan khas Bantul e. Apa? Milekrek.
bosok. Nek nang kaya ngono, wah, dagelan DKI. Oh, jelas DKI. Dagelan kulite ireng. Nganggo wajah iki sing beria bersih. Ibu-ibu, mbak-mbak nganggo bedak, penyanyi nganggo bedak. Paling Viva kosmetik Latulip Mata Tilaar. Alah, beda lagi. Ah, beda apa-apa. Aku dibedake mah kok klawu. Liane alam ya apa bedak Viva kosmetik Mata Tilaar Latulip iki? Sopo? Lu promosi TV, Bro. Apa? Bedak pon. Ben apa? Merubah wajah hitam menjadi putih. Pon. Kok wajahmu tetep ireng? Lah saiki kliwon kok. Namen bedak pon kuwi wis ora majas. Piye? Wis kowe nganggo cat M kowe malah apa? Saiki jaman milenial. Kompak lho, Bos. Ngopo? Wah, ning Jogja iki papan wisata iki kompak lho, ngarepe nganggo P kabeh lho. Objek wisata nganggo P kabeh. Iya. 4 kabupaten 1 kota nganggo P. Nganggo P kabeh. Gunung Kidul. Pindul. P. Bantul. Ah, Parang Tritis. P. Kulon Progo. Pantai Glagah. P. Sleman, Pesona Merapi, P. Kota Jogja, Pasar Kembang, P. Hey, kaya ora objek wisata tuh. Eh, kono kuwi tempat wisata dan olahraga. Oh toh. Kowe kuwi arep ndelok proses pembikinan wayang orang neng kono. Neng di. Ayo aku nang Pasar Kembang kuwi. Oh, aku ora oleh karo ibuku kok, Dek Cilik. Ngopo? Aja dolan ning kono-kono ngene wong nakal-nakal. Lah, sing muni sapa? Nakal-nakal kok. Lah, aku ngeterke kowe sopan-sopan. Kok iso? Kowe rong kenal wae prek lah ketemu nang gang, selamat malam, Om. Apik ra? Apikan ya rong kenal ya. Heeh, monggo mampir, Om. Urung kenal ya? Urung kenal kuwi. Apik ya? Weh, lenggah mlebet lho, Om. Apik. Urung kenal wae. Urung kenal ya? Mau minum apa, Om? Wah, apik banget ya. Mau tidur sini atau pulang, Om? Apian to kuwi? Apian ning ya kuwi bar kuwi kowe nyeblunge kotak infak. Ning aja dolan kono, Geng. Lah ngopo? Kono sing kulon dhewe nggone angker. Wah. Oh, aku liwat kono bengi-bengi kuwi. Ora sing jerit-jerit ana wonge kok. Kae ora angker. Apa? Kae iki sing angker iki bir mingan. Kae iki ora angker. Lho adik kan mung praktek. Mbahmu. Adik kan zaman milenial. Zaman milenial. Sekarang tuh semuanya serba digital, serba komputer. Wah, semuanya tuh kecerdasan diukur dari tingginya ICU yang ada di otak. ICU. IQ. Loh, nek ra ndek IQ mlebu ICU. Dene kowe ora. Aku ki nyebles tren kok, Dul. Kok iso? Contone, otakku harus otak komputer. Wah, otak komputer. Serba cepat, cepat. Tos, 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 tos. Ah, ora kaya kowe. Wis merongos lambat. 8.950 ping 7.800. Alah, suwen. 9.700 ping 8.680. Kesuwen. 5.800 ping 4.200. Sik lagi diitung sik pertama, Nyuk. Otak komputer tuh cepat. 9.800 ping 250. 20.800. 12.000 ping 3.000. 380.000. 20.000 ping 20.000. 80.800. Ora ono sing bener. Loh, komputer iki salah ra apa, sing penting cepet. Ra ono komputer ditip ek. Sing penting tek tek tes. Oh, komputer, otak komputer. Telek sapi opo? Klethong. Telek pitik. Boleh pitik, lencung. Lek wedus. Intel. Presiden Zimbabwe. Eh? Ah. Sing dapali mung telek, utek isine telek. Sik, kowe mau muni apa? Telek sapi apa? Lencung. Telek wedus. Intel. Telek pitik. Lencung. Presiden Zimbabwe. Eh? Ah, ora. Sing dapali nang kene iki mung telek, telek. Ah, mula ra ini kok sapi teng. Telek sapi apa? Jelas, telethong. Telek wedhus? Intil. Telek pitik? Lencung. Presiden Zimbabwe? Asesefra. Aku salah? Lho, ora apa-apa, sing penting cepet komputer. Balas. Balas ya tenenannya. Eh, Mas. Weh. Iki aku dengerin. Oh, aku ngeter iki batang.
Lemune refreshing arep uteke ben seger, kamangka ora nduwe utek lho dene. Iki. Ku nek tabrakan sing ora gagar otak. Lah ngopo? Ah uteke wis ora nduwe. Kowe ngerti rawan ya Allah. Rawan. Piye iki? Kronologine kepiye? Kuwi duwe adi Irawan. Irawan. Adi kira tabrakan. Ana tulisan hati-hati Rawan kecelakaan. Wah, salah. Nika niku peringatan ben ora do banter-banter kuwi mergane Rawan kecelakaan. Kuwi ya pokok meneh. Tulisane ra ono peringatan redowo banget tulisane. Merawan kita ya Allah. Wes ora usah susah kandhane wis ditulungi slamet tok ngeyel. Iki sapa e? Bos kuwi. Bos kok pekok? Golek bos liyane ra nopo piye to? Golek bos pinter angel diapusi. Oh, kowe golek bos sing golek bos iki sing pekok-pekok ngono kuwi. Dadine iso diapusi. Ih, temenmu. Wah, kuwi ketoke kuwi gedhe meh awake tok. Uteke ora neneng. Sak mene. Cilik. Cilik. Berarti nek gedhe kotok-kotok ngono. Oh, bobak. Lah kuwi nek kaya paribasan ke ngombe jamu lingguh neng dingklik. Ngombe jamu lingguh neng dingklik. Awake lemu ambune tengi. Mane kowe? Ngombe jamu dicampur brongkos. Kuwi rada lemu, rada brongkos. Oh, jangan brongkos kulite mlinjo. Apa win senajan brongkos kaya Dude Herlino. Ngombe jamu tambane wajik. Apa iki? Awakmu lemu, manuke cilik. Ora. Pi. Sing jenenge membuli kuwi ora oleh saiki iki. Iki ora mbuli iki tenang, Dek. Maksude iki manuke cilik tenang. Ditonton sakmene jangan melibatkan fisik. Lho ora fisik kowe ngingu ora. Ngingu. Nang ndi? Omah. Manuke apa? Lho pleci yo. Wah, gedhe apa cilik? Cilik. Manuke sapa? Manukku. Ah, ada. Oh, aku ora mbuli. Ana nek mbuli, aku nek mbuli ngene iki kan iki di lendane nang ndi? Kerak kamar mandi. Ah, nek esuk iki arek nguyung manuke ngece. Ngece piye? Lho kok cilik? Kok cilik? Kok cilik? Kocilik. Oh, kering manuke kene. Loh, ning kene iki kodhok wing iso ngece aku kok. Kodhok ngece piye? Loh, aku mau arep ning kene tekan kene arep pipis. Oh. Kamar mandine kebak. Aku langsung tersep-tersep ning kebak. Tersep ning kebak. Heeh. Aku arep dijek karo kodhok. Lah ngece. Agek pipis ini kodhok muni kewer. Aku isin to. Aku ora sida pipis. Aku pindah nggon, pindah nggon. Rodok ngulon kono. Sing kono kodhoke sopan. Malah dodolan. Dodolan. Rokok-rokok, ember-ember, rokok-rokok, ember-ember. Nih sing kono tetep nyaut, kewer. Kewan kuwi duwe aturan. Kewan duwe aturan yo. Iya. Iso omong yo. Iso omong. Oh, mulane wi kalkunku ning omah, tak culke kowe liwat ngece. Ngece. Lho, kowe liwat to? Kalkunku metu ning mburine ngetutke. Kocelok. Ah, untunge aku nuntun cempe to. Heeh. Asing nyauri cempeku. Piye? Prek. Nesu. Nah, iki nesu. Hei. Cempe kamu ini prek. Oh, kalau aku kok celok-celok lho. Ini, Mas. Oh, ini dalam rangka refreshing. Refreshing. Ayo, ning kene onone ngene iki, Mas. Oh. Lingkungan hutan. Ada ngiki kanu bosku minta ditemenin seorang. Jadi gini loh, saya kan seorang kapiten. Konglomerat. Yes. Ya. Oh, you seorang konglomerat. Yes. Okay. Saya punya perusahaan. Saya pengen refreshing di Bantul. Yes. Karena Yogyakarta itu destinasi wisatanya sangat luar biasa. Oh, gitu. Saya pengen di hutan ini. Tapi kalau bisa hutan ini juga disediain LC. Gue ngerti LC ra. LC ki apa? Ladies semipok lho. Oh, kalau LC di daerah Mangunas ini kagak ada. Oh, kagak ada. LC itu di sana itu di kota-kota sana. Oh iya. Yeah. Iya di flower market sana. Flower market Pasar Kembang lho. Lah di sini ndak ada. Saya di sini. Saya bahasa Jakarta lho. Lho Jakarta ini nganggu. Nek saya kan saya. Mas Rani Mak mau disitok. Nah iya nek mau saya. Saya ada di. Merah paham, ini kan spesialis kobong. Saya di sini kan pengen. Oh jadi walking, nek saya. Walking. Walking. Go back.
gobek-gobeknya apa? Eh, bolak-balik itu dul. Ah, mbok rasa gobek-gobek. Apa? Fotokopi. Apa? Ah, bolak-balik. Oh, kalau pengen cewek. Situ. Ya. Enggak usah khawatir. Di sini saya punya. Untuk menemani saja kok. Kita okay. Jalan-jalan. Oh. Kita enggak ngapa-ngapain kok. Siap. Tapi ini kan baru ceweknya ini baru keteling shoot gitu. Oh. Keteling shoot. Tadi itu sama saya tapi keteling shoot. Oh. Ini baru tak golekin. Oh, gitu ya. Iya. Tak golekin nanti nek kecekel tak. Iya. Tolong Mas itu keteling shoot-nya di mana? Tolong di bringkal-bringkal gitu. Itu maksud saya tuh bocahnya itu dridis kan telesepan itu loh. Lah iya. Iya. Itu wah nanti hati-hati loh Mas kalau kepleset entar dasnya bisa menyunyuk. Tapi enggak, itu asli cewek dari Bantul. Iya, asli. Ini. Oh, cewek itu kenal rawan enggak ya Allah? Eh nyileh wilane demung siji ngene. Anggo ngopo? Anu dedek lambene iki lho. Oh, rawan. Nih lho, loh. Nih ceweknya nih. Oh. Wah. Masuk. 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 Oke, masuk, Bos. Kita cari. Oke. Mana tuh ya? Siap. Pokoknya berapapun tak bayar. Oke, okay. Aku ya. Oke. Okay. Ayo, yuk. 10%. Oh, 10%. Jadi malu. Ya enggak usah malu, nanti kalau malu ya ditutup matanya. Malah kleru tutup matane. Lah sik ditutup apane? Liane. Bebek nak tapo bosok kowe malah. Bebek kok galak banget toh? Aku bar di PP mulo keras suasana. Kayak merton. Mbok sik romantis ki lho biar kayak anak-anak udah lainnya gitu loh yang buat aku dirayu toh yang ngarep ono Pak Singgih ya aku tuh lah masuk po yo yang ngarep rayu-rayuan do Pak Singgih eh kue tahu mangan useng-useng kalau jengking burung ya yang itu sudah tua jangan marah-marah toh aku nek orang marah itu libidone ora timbul he. Aja ngono to. Aku tuh enggak pisah sama. Ning ora ngono kuwi pola isin. Lah piye lah nek cah wedok ki yo ngene iki. Ra tesi ge yo ngono kuwi yo. Enggak, aku masa aku padake tesi lho. Ora, ning ora ngono kuwi. Lah iya. Di depan umum itu karena usia kita terpaut jauh. Heeh. Kan kayaknya kurang etis lah. Oh, ya. Ku ndak sing tuwa-tuwa ki do meri ngono. Kae ya. Marwoto iso kaya ngono kok aku ora. Mergo apa meneh ASN pegawai negeri ku ora iso ngono kuwi. Oh, ora ento simpenan ora ento. Lah ento eh? Wis ning kuwat. Beb, lah terus aku kudu piye ben iso ngimbangi nek wong tua-tua nek pacaran ge piye, Beb? Jane ora usah dikeke teori langsung praktek ki malah enak. Sesuk aku mbok dirabani ya beb yo. Njot tak dhewe iki nganu bulan madu. Honeymoon. Nang luar negeri. Honeymoon ku ya kancamu. Kok kancaku to? Honeymoon ki nganu jalan-jalan ngono kae lho nek bar nikah nang luar negeri. Kok dadak apa Indonesia ku ora kejembar ngono kok. Ya kan. Mbok kuwi nyatane sik gelo kae mesake dadi kempot lempoh. Loh kok iso lempoh piye? Lah sewu kutho dilakoni iku nek ora lempoh kepiye? Oh mlaku sak Bantule kemeng malah iso. Kuwi iki lak ya lagu, ora kasunyatan ngono lho, Beb. Ani biasane wong gawe lagu iki dari kenyataan dulu. Beb, nang luar negeri, Beb. Ning ndi milihe? Nang Tokyo. Kae lho, sak nang Jepang lho Tokyo. Kae Tokyo. Oh,
Tokyo, sesuk tak jak ora mek ning Tokyo. Ning di? Tak jak ning Argentina kono-kono. Anggar palur menggok ngiwo kuwi tekan apa pilih ning Denmark. Hah? Denmark kuwi wetan kudus kono masjid gede banget kono nang kono kuwi tinggalane wali songo nang kono. Wah aku mbok sak tenanan to kok tetep nang Indonesia gleme nang Korea aku menggok ngiwo tekan Cilacap. Aku koyo apal kota dhisik tiras kene dadi profesimu kok apa to biyen ki kok ya apal dalan-dalan? Aku ki PU. PU. Apa-apa tak tandangi. Jaman aku sik rekoso lho. Oh. Aku ora di bos. Kena iki ora tau tuwa. Lho kok iso? Wah ngresuk kae. Budal kae entuk rok abu-abu, klambi putih ngono. Ayo wes wes cekel sedele. Ayo. Kuwi entuk papat wis glegeken ngerti ra lek. Ayo sini rezeki di rumah ke sesuk nggo golek pangan liyo kan yo. Itu nak teplok mongko wah ujek kenteng-kenteng SMA. Oh SMA. Lha nek entuk tuwa yo beda gendong tengko. Ayo mbah gawe munggah kono minggah tono. Mbok yo aja kasar-kasar ngono kuwi to. Nek tak kowe ora ning kuwi aja terlalu apa yo agresif ngono lah. Lha aku jek kepiye lah aku ki wedi nek kelangan kan Mas Bebep. Golek wong tua kaya ngene iki angel lho. Heeh ya. Heeh, gek sok dong ki plonga-plongo kaya kebo. Aku ya ngerti kok kowe entuk wong tua ki seneng bandane oke tur gampang diapusi ngene. Mek dikempet. Ya kok derek tanda tangan to, Beb? Tanda tangan piye? Warisan. Tenang wae. Piye? Bupati Bantul yang akan datang itu siapa? Wuh. Tenang sapa kenal wong aku takon kowe kok kowe malah takon aku. Aku ki tenanan lho tak kira ki nek panjenengan niku kenal jot arep menehi aku warisan. Wong aku ki takon bupati yang akan datang itu siapa. Ora ngerti. Ah padha nek ora ngerti yo an wong padha-padha ideme. Bapak, mbok yo aku ki dirayu ngono lho, Beb, ben romantis. Ngerayu cah nom piye saiki yo. Ya umpamane ki nek ngerayu cah nom ki umpamane sawangen kae. Manuk loro age padha cucuk-cucukan. Yo ade cucuk-cucukan yo ngono. Ora kaya ngono kuwi. Monggo. Pak, wah jan. Wah, anake ayu banget, Pak. Beh, kok anak piye to? Ya anake to. Iki pacarku ya, Bebek. Ya Allah. Ayu-ayu katarak. Kok katarak piye wong gantenge kaya ngene kok? Den mesti mangan martabak mushroom kuwi. Mushroom wis mati, ndek beno kuwi ngawure. Anane gari Mas Aduh. Iki sayangku. Sayangmu. Iki sayang. Weh, Pak, lek golek dukun nang ndi, Pak? Aku wingi golek dukun berana. Tak parerono malah dukune manak dhewe dadi ora entuk apa-apa aku. Heh. Ki ngene fotone iki, ayo iki bocah. Eh, Deng. Deng. Iki. Masyaallah. Wah. Deng, heh, Sugeng ben jajar sik. Piye? Raine padha e. Heh, jajar, Geng. Oh, fotokopi. Nah. Ora apa-apa. Wajah boleh sama. Tapi rezeki yang lain. Alhamdulillah. Ya Allah alhamdulillah. Ya Allah rawat ya. Samplok bosok kowe. Iki lho. Iki lak kuwi. Kok metu sungune. Iki mau mesti nesu iki. Wah. Iki. Lah, Sengar mandu kan aku mau. Ayo iki. Ayo kuwi. Melu aku iki. Ayo kowe kuwi wo. Lah tak udah kon. Lah kowe karo kancamu wis dipasrahke kon ngetrike aku. Kowe lak duwe kanca cah wedok nganggo planel.
Katrikso to. Ha iya ki mau kancamu ngomong karo aku nek kowe dibasrake aku kon ngetutke dekne. Mosok wong kancaku bisu kok. Ngaku-ngaku mesti. Sing jenenge bisu malah penyakit gampang nular. Kok gampang nular. Aku nek muni karo wong bisu sengara kowe iso ora ketularan. Kok iso? Kok iso? Lho nek aku bacakon. Ora ketularan to. Penyakit gampang nular iki bisu. Jebol sesama bisu. Wis ditakoni wae. Omahmu ngendi? Heeh. Lah wong asli ya. Apa kuwi? Omahku mburi Pasar Manuk. Oh, tak kira. Wah, sing paling angel iki. Apa? Omahe kono kae? Ngendi? Apa? Mburi Bogem omahe. Ya Allah rawan ya Allah. Wes. Ya iki sing ditawake mau. Kok melu kok aku melu bebekku no ya. Iki wah, bebek kok ngene rupane remuk ngono. Kok remuk piye to? Iki ra rupane sudah luar so. Lho, sing jenenge remuk ki malah murah. Kowe golek remukan peyek barang ngono kok tumpul malah murah. Ayo pe, kok semel lho kowe. Kowe wis tak DP lho 200 lho iki. DP apa iki? DP apa? Lho, 200 lho, Ndeng. Lah, Trina. Wah. Piye to, Deye? Kok ora karo kancaku? Ter, ya ampun. Ngopo? Ya Allah, Irawan. Kuwi ya bubar. Aku mek nganggo sithik rae. Wis, terus. Ngono sing muni Irawan sampe lagune aku iki. Abang kayak mau ngurungak kene mau domong mau dari muni rawan nak trok dari mau domong pipis sudah kok cilik kok cilik uang gigi ketok nek uang di aku mau karora nek pipis uang segeran di aku mau gini enggak mau obat sampai no bar pipis mau obat abit gini ngono trok malah keberat tutul kene ngewek tul ngono Aja ditutulke. Piye apa? Aku wis tau rekane pipis tak tutulke cagak listrik nyetrum lho cagak listrik. Hah? Kowe nyetrum? Aku malah entuk ular sing mulune akeh kaya kentul bareng bali lho kaget aku. Ya anyar. Iki anyar ta iki. Aku bayange beneran aku ra karu-karuan. Aku wis mah tenang. Kowe duwe bojo tuwa ora apa-apa. Sesuk tak goleke ular sing ana mulune. Tenang wae. Ngopo? Kuwi sapamu kuwi. Lho iki zayengku blek. Allah kowe kok. Tak kandhani. Ya Allah. Ternyata wong wedok loro iki pokok kabeh. Lah pilihane bosok kabeh ngono. Eh, kowe aja ngece wong wedok lho. Lah wong wedok karo wong lanang kuwi kuat wong wedok. Ya bosok lanang. Kuat wong wedok. Kuat wong lanang. Kuat wong wedok. Kuat wong lanang. Lho, wong wedok. Wong lanang ku nek kuwi ya dicekeli ra? Cekeli. Wong wedok lepas setang, Dul. Bener. Jangan tetep kendel calanang. Kok iso? Calanang wani ngadeg kan tiba wedok ora ben ati bongo sale. Wong wedok ning dindi ya to, nggawa gunung loro ora diwangi. Wong lanange gondok loro diwangi. Manuk. Ning tetep kuat wong wedok. Kuat wong lanang. Kok iso? Wis wong lanange kembrekan gunung loro meneng wae kok mah. Aku gak aku nek ngono kuwi. Wes ki. Wes gak aku. Sik tapi bos. Ana Pak Sigel iki sinau. Kuat wedok. Kok iso? Wedok ki ning kecamatan nggawa beras mesti digendong mergo tememplek. Nek wong lanang digawa kene digandulke. Wes. Mula kuat wong wedok, wong mergo wong wedok ki tememplek kuwi terus. Ah coba digandulke wong wedok mesti wong nyawang. Hoboy iki meneh. Eh, kuwi apa? Calon bojomu? Iki rawan. Iki calon bojomu. Kene. Iki calon bojomu. Calon bebekku iki.
jajan sing muni rawan duduk cangkem. Prabu Kaja. Wes, calon bojone kuwi. Iki bojoku lho. Calon bojomu. Iki calon bojoku. Wah, lah kok tuwa. Kok malah entuk bapakku kowe. Lho, iki. Iki bapakmu. Ah kok tuwa kowe. Sikeno. Stop. Oh, sing tak pertanya iki siji iki lho. Nek iki anake. Mbokne le ngemeki ayo gila. Ha iso. Mbokku ora ngemeki kok. Wong aku direbut bapakku. Makane iki ngene, iki kan bapakku. Iki nek entuk canom. Aku marang entuk tuwa. Dadi aku kok aku nek ngundang kowe mama. Lah kowe entuk bapakne aku entuk. Ora apa, ora apa Pak. Dhewe kan bekerja sama. Kok nek kepengin sing enom kae nek kepengin tuwa iki kan ya ngono Pak. Ya ora iso lho. Oh, ngawur. Ora siut. Ngopo kok? Ora sudi. Ngopo e? Aku ning gunungmu ora pati gedhe to. Mun nek ngeblu iki lho. Iki to. Ora apa-apa bebmu nggonku tak tempelke uler. Hah? Iki. Omong karo si bos kuwi, iki omong si bos. Apa-apa. Lah iki wis bos. Aku wis ra melu-melu nek wis tenan. Apa-apa. Apa? Iki mau jare digoleke LC kok digaweke bojone calon bojone. Ngene. Iki bocah iki wis seneng karo aku. Jare kowe karep iki. Iki kene iki sutak bangun. Wah, oh, kowe ndi omahne kene ora? Kowe ndi omahne kene ora? Lho, sekarang itu tempat-tempat wisata itu ora mung nang kota lho. Justru desa, desa itu justru yang disenengi oleh turis mancanegara itu kahanan sing kaya ngene iki. Kalau kita yang tidak bertindak, kita yang tidak mendukung, siapa lagi yang akan mendukung untuk kesejahteraan? Orang satu tepuk tangan. Santai wae, Mas. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Nanti kau penyanyi dangdut. Segede kita bangun. Kowe duwe nang kene ora? Duwe omah nang kene ora? Ono nang ngisor. Broke omahmu. Sesuk ngarep koto, mburi koto, tengen koto, dhuwur koto. Kabeh koto dadi kowe ning kono kaya mbang gula. Mbang gula semene lek ngemut jebol cangkeme mriki. Terus awake dhewe di pernikahane bareng. Ini pernikahan aku karo anakku bareng. Ya. Kowe gelem? Gelem, gelem, Pak. Sesuk onimon ning ndi wae. Sing paling enak ki engko ning Bantul ki makanan apa-apa cukup. Oh iya iya. Wis ning kene mencukupi ora sane luar negeri. Wong luar negeri dorene kok awake dhewe malah rono kecelik. Oh iya. Awake dhewe enak. Kok kecelik lho. Hah? Ya kecelik maksudnya ki wong luar negeri ki malah pengen sing sesuatu sing aneh-aneh ning kene iki. Aneh. Heeh. Wong ning saiki ning wong luar negeri ki ndelok wong gegenen di sebelum nganggo pring kae seneng. Kono ora ono. Itu harus kita lestarikan. Mula neng kene miletek itu bisa membuat suasana Bantul dikenal oleh orang-orang lain itu karena negeri sebelum. Negeri luar. Awake dhewe nanggap tontonan ra nek dadi manten. Wah, iki tontonane ora baen-baen. Nanggap bal-balan. Lho, piye to balen? Sing penting kok njur lekerengan kuwi ya to. Nanggap cakrakan. Wow. Yo Kang Mas, yo. Ben persiapan yo. Ya. Hey!
Kene. Sik ngingsuk iki. Jare jare gunung mon ben gedhe kae kuwi. Gunung sing gede.